iki ke kahanan kok kaya ngene. Ora kono ora kene. Nyawang tangga teparo. Kabeh do ngrasake susah. Ekonomine saya seret rumangsaku. Iki sik endi kuburane mbahku ki? Aku kok malah dadi lali kabeh to karo kuburane mbahku ki. Sing kae yo. Katekanan maring pati monggo tobat mring Allah kang maha suci. Apa sih iki yo? Iki jenenge Mbah Ramelan iki. Nom di tulisan iki. Menungso siji golekane angel ra umum. Nandi. Ambul. Iya. Goleki kok malah turut kuburan iki jane iki arep golek apa kae wong kae. Kok kaya suarane Pak Kiai kae? Non. Kiai. Nggih, kula teng mriki. Ora ana pangkitane ora Wis. Sing penting wis tak dongake apik. Mbah mbahku mbah kudu ngono. Malah neng kene Pak Mbul digoleki rombongan janen kae kok malah ora bali-bali jebule niku sapa kuburan iki ngopo sampeyan iki Pak Mbul. Iyalah jebul kok Pak Kiai to. Kok putih-putih kula kaget. Ngertose nek pocongan. Ya pocongan brakot bringosmu kuwi Pak Mbul. Ah. Terus pundi Pak Kiai? Saiki aku tak takon Pak Mbul. Sampeyan iki jane iki ngopo digoleki wong sak rombongan janen kok malah sampeyan kok malah dadi lunga sapa kuburan iki jane ngopo? Ana teng kuburan kok nopo? Lah yai. Angge zaroh to kula ke nek teng kuburan ki. Kula mawon niki mangke pindah-pindah. Pancen kula niki kurut antar kuburan Pak Kiai. Panjenengan ki kiai kok ora mudeng. Apa ya kiai kabeh ki ya mudeng ya ana sing ora mudeng barang to. Ning sampeyan kelek bali Pak Mbul sayang. Ditunggu wong akeh. Wis kono ya. Oh nggih, monggo Pak Kiai, monggo. Kula tak ngerampungke len ndongaake niki. Ajeng kula turut tak dongane saking setunggal. Nggih, monggo. Ah, diapike suan ki brojo wae. Genah sing diarep-arep duwe pemimpin sing anyar. Rakyate iso makmur. Nanging kasunyatane kok ya. Ya muga-muga Gusti Kang Karya Jagat tansah maringi ngayomi karo kawulan.
yen dirasa-rasa kabeh mau ya kahanan. Ora gur Indonesia tok sak ndelalahe negara luar Indonesia kono ki ya jamane perang. Iki ana negara Indonesia kene rumangsaku ekonomine saya seret. Saya susah dong golek sandang pangan. Nek arep nyukupi anak bojone. Mongko dina Minggu Kliwon, Kemis Legi, Tupaing, Selasa Pon, anggere ora dina Selasa Kliwon. Pak Presiden, sing tenanan ning ngopeni rakyate. Nah, iki kimpul ki rak yo garek semene ki anane. Rak yo kanggo rong dina. Ora ketang kurang-kurang sithik wong nyatane tuku beras. Saiki yo berase larang. Assalamualaikum, Ki Brojo, kula ingkang sowan. Woi. Waalaikumsalam. Kene. Nak Yai. Wah. Kene. Moga. Matur suwun. Nembe napa menika ki? Wah, iki Nak Yai. Ya ora ngopo-ngopo ya, Gur. Lagi rasan-rasan kahanan sing ora pati ngepenaki neng warga masyarakat kene kuwi kok. Ayo kene pinarak kene karo. Iya Ki. Matur suwun. Ampun lenggah niku. Ayo pinarak kono. Wah, iki nggone kene reget kaya ngene kok. Ayo. Piye to Ki kok malah ra itu kok dadi isin aku. Ayo. Pinarak kono. Ayo. Wah, iki sore-sore iki jane ana penting arep kepiye Nak Yai, anak kepiye. Lah niki nak ngaten ki wis kula sowan sonten-sonten iki badhe nglaporaken menawi rakyat jenengan niku sing asmane iki Gembul niku kok dados mboten nate wangsul malah kelamberangan sapa kuburan pindah-pindah mriki niku. Terus pripun niku kok mboten durusi niku? Gembul sing brengose sak kepel kuwi. Wah, kuwi kok dipikir. Lho. Pripun ki nek mboten dipadosi? Lanjung sing ajeng ngicik niki ya sinten niki jane niku. Personil kurang ganep nek mboten enten Gembul iki. Wah, nek gur perkara ngicil iki aku ki wis latihan terus bendina. Kuwi aku ki rene-rene ngiclik. Laku rene-rene ngiclik. Ngiclik lho Ki. Kok ngiclik to Ki? Iya. Aku ki wis ngerti ngiclik. Ning sone ana tanggapan nek Gembul ra mangkat ya teko engko aku domongi dijak. Dalange barang mangkat barang ora. Mboten Ki. Mboten ate mangkat malah lula-lulu ning omah beli tangga tepalu. Wah, nek dalange ora mangkat ki aku ya ogah. Oke.